Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha illahi ta'ala ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya Atallahu umra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh tauhid al-asaniyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa izzatina wa jadatina ustadzana wa masyayikhna wa masyayikh masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wa nakhusu khususan sayyid hadzal kitab an-Nasyuddiniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu fi 'aunil 'abdi. Walladzi tabaraka yajibu kang wajib apa allazi 'alal muslimin atas wong Islam idza ra'anat nalikane weruh sapa al muslim min akhi saking sedulure muslim al muslimi kang ya padha islame auratan ing satu aib utawa kecacatan ayastura iku nyuwun iku arep yen to nutupi sapa muslim ha ing ora ali ngatasé akhi wa ayyan sahalan yen to nasihati sapa muslim hi ing akhi fisri ing dalam keadaan ceramana rahasia empat mata lah ceramana bilutfin kelawan alan wa syafaqatin lan welas wallahu ta'ala Gusti Allah fi aunil abdi iku ing dalam nulungi kaula maka selagine ana sapa al abdu kaula iku fi auni akhi ing dalam nulungi sedulure muslim. Ini kan menerangkan tentang apa? Ya isa katetane saiki ini tentang menutupi aib orang lain sesama dulur Islam. Saiki adapun perkara yang wajib pertama kali maksudnya wajib dilakukan baginya muslim itu apa? Tugas pertama yang harus dilakukan ketika apa jenisnya ketika mengetahui saudara muslimnya utawa tangga muslim pokok sesama muslim iku ketok aibe tugasnya apa? Tugasnya ayasturaha alaihi. Tugasnya yaitu menutup aib sesama muslim dengan serapat-rapatnya. Aja sampai dibuka, aja sampai diumbar. Intine nek roh ya wis ngono iku. Wa iyyan sahu fi sirri bilutfin wa syafaqatin. Terus kemudian awak dhewe nutupi aibe bersamaan dengan itu awak dhewe menasehati secara pribadi. Nasihatinya ya kelawan alus, kelawan welas asih. Aja kelawan muring-muring. Dinasihati sing apik. Mergo kan awak dhewe ya cuman berdua. Jadinya nek cuman berdua itu kan condongnya ke ngomong secara pribadi ngono gitu. Wallahu fi aunil abdi makanan abdu fi auni akhi. Mergo apa? Mergo ketika awak dhewe nulungi wong kaya ngono iku maksudnya nutup aib plus juga awak dhewe menasihati dengan baik ketika itu Gusti Allah juga akan menolong orang tersebut yang menolong sesama muslim sing duwe aib iku mau. Wa minal wajibi lan iku saking sing wajib
alaman ing atase wong ra kang ningali sapa man mungkara ing perkara mungkar. La yastati kang ora mampu sapa man taghyirahu ing berantas mungkar wa nahyu lan nyegah anu saking mungkar. Ayyab guda utawi arep yen ta bendu sapa man fa'ilahu ing wong sing nglakoni mungkar wa yakra lan sengit sapa man hu ing fa'il. Wa yakraha lan sengit sapa man fi'lahu ing lakune fa'il bi qalbi kelawan atine man. Terus kemudian dia mau kan diterangkan apa jenenge ketika ana sesama Islam iku mempunyai aib, iku mau. Saiki beda pembahasan lagi. Apa yang harus dilakukan ketika seseorang itu melihat ada kemungkaran dilakukan? Termono iku wis lebih global, termono bisa jadi ana wong akeh sing roh. Merga kemungkaran dilakukan itu kan biasanya neng tempat-tempat sing ketok wong lah. Nah, apa yang harus dilakukan? Ketika orang tersebut tidak mampu untuk mencegah kemungkaran. Utawa memberantas kemungkaran, orang mampu. Yang dilakukan ya tugas saya cuman ayat gudo fa'ilahu wa yakraha fi'lahu biqalbih. Yaiku awak dhewe kudu gedeng, aja seneng, aja sampai seneng, aja sampai bangga dengan orang yang melakukan kemungkaran, orang yang melakukan kemungkaran, aja sampai seneng karo orang yang melakukan kemungkaran, terus kemudian aja sampai seneng apa yang dilakukan iku mau, kemungkaran ya itu. Maksudnya seneng, aja seneng maksudnya apa? Maksudnya ning awak atine awak dhewe aja sampai mendukung nek kemungkaran iku dilakukan, aja sampai. Iku dilakukan perasaan ngono iku dilakukan ketika awak dhewe tidak mampu untuk memberantas kemungkaran karo mencegah kemungkaran. Kama qala alaihi salatu wassalam. Fa in lam yastati fa biqalbih wa yabghadal musirrin. Fa in lam yastati mangkalaman orang mampu sapa man fa biqalbih mangkalawan atine man. Wa yabghadal bendu sapa man al musirrina ing wong sing padha netepi kabeh al ma'asi ngatasi pira-pira maksiat. Minal qarabati saking pira-pira family. Dawuh Nabi fa illam yastati fa biqalbi wa yabghadul musirrin 'alal ma'asi minal qarabat. Ketika awak dhewe tidak mampu untuk memberantas kemungkaran utawa mencegah kemungkaran, maka cukup atine awak dhewe ae sing ingkar, aja sampai mendukung nek kemungkaran itu dilakukan. Nah, iku step terakhir. Wa yabghadul musirrin 'alal ma'asi minal qarabat. Kemudian nek ana kerabat awak dhewe iku nglakoni maksiat, ya dinasehati, diseneni sing bener piye ngono iku. Walihi ayu fariqa dzalikal maudi. Walihi lan entaseman ayu fariqa utawa yen misah sapa man. Dzalika emang kono panggonan. Terus kemudian awak dhewe aja sampai melok-melok malah. Ya kudune misahi. Pindah nggon cara mono. Fa inna musyahadatal munkarati wa hudura bil ikhtiyari ghairu jaizin. Merga apa? Merga wong sing menyaksikan kemungkaran maksudnya dalam artian melok-melok ning kono, hadir ning satu tempat sing digoni nglakoni maksiat iku mau. Iku dalam kondisi normal iku tidak diperbolehkan. Wa man nahu am munkarin falam yantahi wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.